Jaluk lagune lanang garang dia abayu atensi di pirang-pirang bature sing awit wingi kuwi iya berarti mapan sadiwara pun sakia sehubungan cintane kula banget sejati najan nembe ketemu ning bengi kin tapi Kang Mas kula yakin ning sampean pasti sampean sayang ning kula berarti kini sing garani cinta sejati ning Mas Ayu kita bareng-bareng buktian Tanggo keluarga besar Bapak sekitar keluarga Tanggo majikan nom si duet Korea Tanggo Mimi Okta Tanggo Abayu CS Semarang Lancar yang punya PMJ Mimi Yunda Uga Kanggo Mama Yolan si duet suarga banda Mama Yolan si duet suarga banda Gua sedulure Mama Rohati sing anane kene. Robo papa ni Mas Yuyi. Kang Mas sejak situ. Mama Subita majikan enom. Cinta sejak Demenan sing pengen apa sih yang dikawin wong seji iya gak usah pake ya Mama Latifah Mama Latifah Mama Subita si dia hajar Mama Latifah cinta pertama Bani Mas Ayu jare ora bakal sirna Kanggo singgah hajat wong ajumble wong ajumble wong ajumble kanggo Mama Latifah Mimi Opta Mama kanggo Abayu si DLBCS doe PNJ anak-anak balai desa Santi wong ajumble mani wong ajumble Mama Latifah dai bas kong kuwi yang mendang durung kelakon desa waru seberang kasmaran ning wong ayu takkan ngeda kanggo mimine yunda mimi yunda mbok tuane yunda selok yundane keti mama latifah mimi yunda mimi yunda mimi yunda kanggo mama latifah kanggo anak-anak santri kepala desa anasin duwe cinta pertama dia. Mama Latifah ora sirna aku angucok angucok wong ajung demen angucok angucok sampe nurut kanggo angucok ning wong tua kanggo Kang Uco wong ajumble Mama Latifah kanggo Mimi Okta Mama Latifah mbok tuane Yunda spesial kanggo sing duwe hasil Mama Latifah kanggo Kang Uco Kang Uco Kang Uco bos Korea bos Korea majikan no bos Korea Bocah, berikut.
bocah pike, bocah pike. Kanggo sapa kien A? Kuwi gemenah. Mama Elati pamani. Mama Elati pa. Desa Warung Sedang Kasmaren. Ning wong ayu kakang Eka. Pangucok, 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 pangucok. Matur kesuwun kanggo kanggo pangucok. Sing dia keluarga wong jaga petongan. Menengen iki di sing bocah iki. Ning erenta kanggo kanutup sing paling sayu. Bakar menyan wadahe basko. Kanggo anak-anak jaman sing paling desa. Beli pelako. Desa Lego. Sembrang luwih gedhe. Bocah pikir. Melati pahala. Sing kesuwen kamu so. Kanggo kang uco Mama Latifah masih ana beli Mama Latifah kanggo bocah-bocah jumlah piye makulat